Dik. Nun. Iki lho saiki selak ngantuk mripate sak. Kene. Medok. Ora dadi tok-tok. Mekmu gawa. Kon nyanyi loro kok gek kondur ora apa-apa. Iki mau ndelalah sore mau wonten sing WA ngersake nduk Kimora. Meneh mengko tanggal 5 Agustus. Alhamdulillah. Ono Nganjuk. Ya melinge simbah, pesene simbah nembang nyinden kena ning sekolahe aja keter ya, Nduk. Nggih. Ranking pira? Mboten enten ranking-rankingan. Ora ana ranking. Nggih. Mugi wong jujur ngene. Ora enek. Heeh, ya wis ora apa-apa sing penting sregep sinau. Kowe ngene iki nyinden ya nggawa buku belajar. Nggih. Belajar apa? Mboten ngertos. Lho. Belajar mboten ngertos lho. Pokoke maca ngono. Macane maca sinom. Ah, kan nembang ana pundutan ra? Ana ki mau ana sing nyuwun lintang asmara saka Pak Carik. Nah. Pak Carik kene anu perangkating desa ki jek nom-nom, Pak Dik. Oi, aku ki seneng mo lho. Gembruduk ki nganggo seragam perangkat desa ki sik muda tumaruna kabeh. Iya. Niki wah hebat lho, hebat iki. Niki nandake kepengin maju. Ya, wis manut nduk Kimora apa sing Apa? diaturke. Ngorong lagu ngono gen lumengser mengko. Nggih, kulon nate bawa sisi demen. Lho, sesineman karyane Ciptaane bapake sampeyan Ki Sukron Suwondo. pintere. Alah. Ki Sukron Suwondo. Nggih. Wong cah cilik kok nyanyine demenan. Iki mung tembang tok, Dik. Sesi demen ki. Iya, sesineman iki pancen demenan. Demenan hubungan gelap. Ning apal ya, Nduk? Nggih. Nah, Insyaallah nggih. iya. Lah, nganti munjuk lho iki. Apa sing munjuk? Subale munjuk. Wiwitane handerek sang Iki pancen yo jek prai sekolah kok ya, Nduk. Sesuk urung mlebu ta? Sampun. Oh, sampun. Oh iya anakku mlebu di sini. Kowe kaya Pak Bon ora apal jadwal. Ya. Ning njing lebet lho, Nduk, engko kek Oh, iya, bobo. Nduk. Engko tangi-tangi jam 12 awan. Bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Nganggo nyentak bareng. Iya. Bedara terus Jungyon Kaya ning tikungan tajam. selendang kuning kang saking awuke Ya gersidan mburi iki iso nerokke gayane iki. Wis, tenan wis. Ayo akhir iso nerokke. Jajal terus ya, terus. suara kurang permono ning wasis ngungkrung
Ngungkrung marang Pak Dalang. Waduh. Nggih, nengger. Kejegur. Dia Sulistyo. Guyu to. Iya. Yo, guyu kowe ora entuk lho. Seneng. Pijer ngencangake alis. Terus no sesite. Ayo, joget dong. Dwi Jomelas Indonesia. Yes. Ayo joget. Lumrah sing gendang ketuke sing joget ora iki sing joget ketuke sing gendang iki seseke terus guru. Iya. Wah, apik. Kuwi nek disuwosne terus ra mandeng tekan etan desa kono. Ayo dak, terus ke dak. Luwe becik patenono timbang Sik nduk. Anu mbahmu garenge nek olahe kali kok kegangsingan. Aduh, masaku sing kebangi kok sing dratari ya. Lah iya. Muter kaya Sri Kandi karo Mustaka Keni. Iki lha nek sing WA. Apa Mas? Anu mesakne Kang Gareng joget wis megap-megap. Tapi ora apa-apa siksonen wae. Apa? Siksonen wae jare DG channel putut. Oh, muga-muga wayange ra payu. Mas Joko bilang kenceng Madiun tasih monitor Pak Warno PDKP penggemar dalang Kangko Putuk Rejo matur sembah nuwun mugi sugeng enjing Pak badhe nyuwun lagu tembang kangen sampun katur nggih mbah nuwun ugi Mas Giono Nggih Siwalan salam kangge kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia dan PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko dimanapun berada salam budaya matur nuwun Mas Giono sing banget sing nyuwun lagon. Oke Mas Tulus nyuwun Puspitanala. Ya engko bar iki. Ayo Nduk, lebokke sih Nduk. Urip ana kutha
tukang nyutingku sing jenenge Irfan kae ora tau guyu lho. Ning bareng roh iki kok guyu. Biasane roh compe, roh anu Irfan yang guyu. Ora tontonan sing cocok. Iya. Iki tontonan cocok. Iki sajake wis setel lho karo dadi wis setel. Wis ketemu ping 4 iki. Lah iya ki iso budal dhewe lho wong loro iki. Wis joget to sak obahmu mesti dikendangi karo Mas Widodo. Idine muncrat, Dik. Heh. Idine muncrat. Dadi kowe njuk raguman. Kowe iki kon joget gendiri karo Mas Widodo. Wis sak polahmu, ya. Ya. Lek mun sisan nggih raup nduk wong iki kudu. Tayamum. Dianggap tayamum ya. Ayo, sing sigrak, ayo polah. Urip ana terbukti bareng dikendangi kaya ngono malah nembangi sing keter. Ning yo apike iki mboko sithik ya Nduk, ora iso instan terus apik. Kok suwe-suwe kok iso menyesuaikan mula dikerepi nderekke Pak Anom Dijo Kangkong. Ya, aja bosen njaluk latihan ki ibu-ibu ki penari kabeh iki. Iki gak ibu-ibu kabeh lho. Loh, iya apa? Ki enek sing enom niki. Sing nom sing iki. Coba sing nom sing iki. Yang ini. Oh, sing ibu berarti mau siji tok. Hah, napa? Sing ibu siji, dua. Sing mana? Sing mana? Niku kalih niku. Oh iya bener. Niku pancen Ibu Menteri Keuangan Dujo Laras Indonesia. Ya. Anu aja isin takon yen ora ngerti ya, Nduk. Nggih. Njaluk ajar. Sing penting jogetmu mau kurang keras. Dadi jogetmu kuwi sing keras ya. Kudu nganggo tebek nih ngomong karo saiki. Ya, berarti sesuai karo pengendangi ngono ya. Iramane kenceng ya melu kenceng. Yen perlu gulung. Aja ta. Iso joget keras iso. Kutut manggung, request niki. Oh, kutut manggung. Ya mene kok kutut manggung. Kedawan ki